Wong desa itu yang ngono kuwi. Wong desa piye? Wong desa kan main aduh-aduh to. Heeh. Betul lek kamu main banter. Rumah saya tak iya ala ayo biasa ngono kuwi iki. Kuwi jare apa? Nyapa? Salep kene. Salep warm up lab jare ya to. Warm up lab iki carane lab pemanasan. Pemanasan. Misalkan pembalap ngono kae balapan iki ora dipanasin. Menyapa to jane? Pembalap ngono maksude ora dadak pemanasan sisan langsung nyapa. Ayem. Apa? Mlempem ngono. Mlempem piye? Nek gak dipanasin mlempem. Nolak mambu. Mambu. Tuh padha ni sego ya kalau kena ngerti ya. Blendrang main. Ora kemale proses iki malah panjang lho jenenge balapan iki mulai songko ngono kayak apa? Mulai kayak. Berpemanasan kayak. Delok anu ya, mulai MotoGP ini songko kualifikasi piro. Terus nggo apa jenenge setting apa lah kae. Nyeting-nyeting butuh motor pos kondisi ini bener-bener mahok mahok ya boh masuk ngomong orang pati teteh pin masuk ngomong orang pati teteh gua makan ya gua bocah ke apa jenenge mobil susu ini ya bata boh gimana aku rene neng studio itu mau itu studio neng sorkering ini mau pangkalan sorkering bagi itu udah berubah aku ki sirku jajan apa jajan aku ki rene nyangking sangu STMJ sangu STMJ sirku ya karo apa jaduman ngene iki ngombe anget-angetan ngombe sehat. Si, bantu-bantu kerabat iki duduhono STMJ iki apa? STMJ mosok STMJ ora ngerti. Apa? STMJ. STMJ apa? S. S. Aja susu. Susu. T. T ini telur. Telur. N. Apa? STMJ M M-nya madu. Madu jini jini Jawa. Semare panas. Susu telur madu Jawa. Telur ndok iki ndok asu lho. Hadir ini wong gowo apa jenenge STMJ aku nyangkeng STMJ bungkus ngeras ene aku ras bungkus mau. Lah kok tekan kene bajil iki ora gelem jare. Enak. Iki nyapa kok susu ya kok sirik lho. Ora enak ra doyan aku iki. Wong pengopeni aku ki penak lho rumang samu iso irit. Yo kan mbiyen duwana. Cilamu di bengi tetes wong iki susu kan. Iya. Di bengi di kombaran lho apa jenenge? Kombar tetes. Iya tetes uya. Iya. Uya sapi ne. Ora-ora ngono ge. Iya, mangan saiki lemu yo gro-gro tetes. Wah, aneh men iso. Ra enak piye ra duyan. Yo kabeh susu ra duyan. Eh? Susu kabeh ra duyan. Tak duyan. Ora doyan aku kabeh susu ra doyan. Lah iki berarti nganggur susune. Nanti malam nanti. Iki sisi setting ya aku ya. Ah, jelek kowe. Hei, ye. Ngomong-ngomong bayi malah jalingan aku. Jadi aku diponakan. Loro-loro ngguyu iki. Jeng apa? Wis tak ceritani burung ora ngerti. Aku ki diponakan. Eh pun nanti lahir prematur ceritanya gitu umur enggak 6 kandungan 5 bulan enggak 6 bulan gitu. Ya cili itu lahir. Kondisi 5 bulan yang anu ning ngoten. Iya kehamilan 5 bulan ya kadang bulan lali aku ya. Pun aku iki jenenge Risma. Nah itu lahir ya kan kan cili itu di inkubator, di akuarium gitu. Iya iya iya. Di akuarium, di inkubator. Sakis gede bocah SMP SMP. Di karbit. Iya. Nek bisa gue aja SMP. Nek kira-kira kita takoni, aku nyoba nasaran. Mesti ya guyon niatku takoni guyon. Heeh. Dok ngono aku. Ya om. Ora iki mbiyen iso apa jenenge ora kesusu men metu ki nyapo aku ngono urung wayahe metu kan metu. Lah nek om. Nang jero ki ungkep wae. Sawu rumah saya cek. Benda-benda ini enak kayak uang gundul mlebu metu, mlebu metu, mlebu metu. Bareng ngidol. Oh, aku kuwe rek rene iki dari cuwon aku. Wis mesti ngono ana. Aku rimo de. Wis
Dek ini rung-rung, ini serapi rung-rung. Hah? Ini serapi rung-rung. Ini SMP, lagi bocah saya SMP. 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 Oh, iya, iya. Tidak ada yang aku matau. Itu, ini ngerti. Ini orang ngerti. Soalnya rapi, dia mesti ngerti. Ya, apa? Ini kayak ngingung. Ngerti lo, ngerti. Ya karepe Pak iki apik ya ya to wong degati karo anake pi anakku dingok sik tak engok sik ngono. Lah sing sing ra sopan yang terakhir iki mau lho. Apa? Didoni wong. Lah iya lho maksud iki wong ngingok ya ngingok. Ndulang ya ndulang dure pucuke wae ukon ndulang iso. Lah ora aja ngidoni ngono lho, itu aja ngidoni. Tuh, tapi genahno sik iki ngidoni wae gumoh. Kuwi kok gumoh. Kena goncangan itu mampu deh. Eh, tekan ngendi gimana beli wendang. Gimana apa, bahasannya apa gimana? Bahasa apa, saya enaknya dibahas. Saya enaknya dibahas. Iya lah ngapain. Sini lagi trending ya. Sini lagi trending ya. Ya enak, sini lagi trending. Apa? Nanti gosip ya. Ya, iki. Iki. Rumah tangga betul. Aduh. Ojo dikait-kaitnya loh. Iki kan. Rumah tangga. Aku ngendi. Gosip ya, perguruannya ada ya, perguruan motor bensin pade pokoknya ya. Arep kelebon lady biker. Seragam kokar loh. Ajar lagi. Ayo, biye. Orang pian ini loh. Aku lagi kik, gak manu, aku ramah masalah ya loh. Sing masalah ya dapurmu ya. Anakku ya nyapa ya toh, dacah barang ya los. Aku kerungu loh gimana sih. Wih dapurmu itu terus biye, urusan dapurmu itu. Ajarah dong, ini lady biker tumpahannya reking. Oh, dua anu lo kelek nih kan? Ada bulunya kelek di bulu lo berarti tuh. Berbulu. Berbulu. Buat tenan bora ya lintanya jadi. Nah lagi, bab lady biker menurutmu jadi, nek aneh kan jenenge enek apa jenenge omongan wong ini jeneng wong wedok kok apa klub-kluban pak motor kan tabuan segala macam. Lagi ada kau, menurutmu dia biye? Pacar berapa sih wong wedok hobi motor ngono kuwi mbok melu balap mbok melu apa ya wajar-wajar wajar lek melu klub kuwi wajar ning ora melu brengsek kuwi ra wajar ya lah sing ngene kuwi ora wajar kuwi iki lha kan ada benda-benda posting ngono kan lucu-lucu imut-imut kan dia mungkin tergugah itu hatinya pengen aku sih aku kira masalah ora masalah yakin ora masalah aku ora masalah kita justru dhewe sing bermasalah sih masalah yo dhewe kuwi sing bermasalah saurunge mlebu tekan ono sik periksano sik utek iki cetop ora untuk ya iso melu wedok-wedok. Jadi wajar ya wong wedok hobi motor, mbok kuwi balap, mbok kuwi apa jenenge klub-kluban, mbok kuwi touring ngono wajar ya. Iya, saiki kan apa jenenge lek ngarani wong wedok apa jenenge? Apa? Emansipasi. Emansipasi ya gitu. Emansipasi piye? Emansipasi yeman-yeman. Masa melu perang ini melu motor brengsek. Oh, kali emansipasi. Melu klub kan melu deman-yeman dekne. Iya ora? Iya ya. Deman-yeman. Deman-yeman. Nek timbang nek geblantongan jaba ya ngono paling ngomong. Kuwi iki ngatekne emansipasi kaya ngono. Kuwi ngemanmu dhewe lho ora ngeman. Kok rumah dhewe. Ngemansipasi ngeman. Malah itu lho ngomong ngemansipasi. Emansipasi iki emansipasi lan apa perempuan apa wanita iki ya. Kuwi kesetaraan gender kuwi lho. Nah, iya to, kesetaraan gender. Kan iki kesetaraan gender. Jadi yo wajar gak tabu ya sekali iki. Tapi saiki gak tabu biasa. Kan dhisik ta ini. Enggak, dhisik ya di saiki pun malah dicapelek sih. Tapi menurutku biasa. Yo tinggal maksudnya tinggal klub sih sebenarnya maksudnya komunitas piye. Ya sakjane kabeh komunitas sih, Mak. Kabeh komunitas motor kuwi sak ngertiku ya api-api ae. Cuma kegiatane positif ya. Positif. Lah nek negatif jajal terus. Ya sampe positif. Ya piye nek iso? Iya. Sampai kan diomongi malah kabeh kene wektune. Lah ngenteni wektune kuwi mau ya to, negatif terus, negatif terus. Ora majalah. Ora majalah ngono kuwi iki. Akeh wong saiki ngono kuwi cah balap-balap motor. Iya, pembalap wanita kuwi ya. Stres kuwi ya. Asli stres ngono sing marai iki anu ki lho. Ganteng-ganteng serigala. Eh, iku sing apa? Si boy anak jalanan ki lho. Ganteng-ganteng sangean. GGS to. GGS ganteng-ganteng sangean. Ganteng-ganteng sangean so inem. Cuk.
guru-guru kaya lah sini ki. Anu kayak anu nising cah balap-balap menurut itu. Cah itu nak motor seprot terus balapan wis ku ya sini. Tapi nek wong-wong kuno, wong lawas ini delok ngono kan sik tabu Mas. Dadi mosok itu balapan. Jembayi kok wedok iso koyo ngono. Lah koyo ngono. Lah koyo ngono. Ya kayak ngono suwek piye lho. Eh kuwi beda men. Kuwi dudu lady biker. Kuwi kimcil. Ojo panjane. Lah kuwi yo bener wong mikire ngono. Bedane piye? Kan bibit sama kono tau kan. Gonceng tiga oleh kimcil kan. Gonceng tiga. Bot penan. Diomong yo. Katoke ungu kambine kuning kok ya to. Ngono kae. Katoke ungu klambine kuning. Wis ngono iki. Katoke ungu klambine kuning. Rambute abang. Halo mentang. Cabe-cabean nih diterongi. Wis ngono sego kuning ya to. Disambel karep dilalap. Terongi. Kita pikir bibit-bibit apa jenengnya di biker itu songko-songko ngunung-ngunung ke barang dan begini. Orang, lady biker. Kayaknya senengnya motor itu kedar seneng. Tunggu, yo nyedeki singar di perik. Pansos lah, dek ini pansos. Kalau kimcil ini pansos, sekarang gue pelanggan barang ngunung gue loh. Dek ini sekarang gue ngunung gue. Lek semuanya lady bikeran mergo dek hobi. Dek seneng menyalurkan hobi, hobi. Cuman sing masalah kuwi mau lho, Ed. Aku rada ora yakin aku kowe iki iso anu apa jenenge sing mbok omongne mau iki. Lek di beker arep mlebu ning brengsek iki ndok e kuwi bocah waras ora jane. Sing kuwi lho. Lah iya. Yo melu lek di beker sih carane lek beker sih karek daerah lek koyo ibu kota kan biasa lek melu lek di beker seneng. Lek koyo daerah-daerah sing koyo ngene dhewe kene sik koyo wis tabu. Nah, rumah samu kene iki desa. Ora, pegunungan. Awane dingin. Awane dingin. Iki anu badhe sepurane mburi ki kemlothek kaya apa jenenge OB-ne, OB-ne motor bensin, OB kantor kene. Piye to kok iso? Wah, gitmu kae bar kok gadekne apa kae bar kok sitake Mas Samu ra diusahane usahane bos kene kok. Iya iya iya. Kok iki golek kantor anyar kuwi to. Kantor anyar koyo ngene iki. Ini kahanan ini. Enak OB ini, enak kebun ini ya. Nampi repot di mau ikutin. Wah ya ya. Nengarap ini reconnya lagi. Kademen ini. Nengarap kademen. Yus tak seket tuh nengarap ini. Anu pak lagi studio ini gini gainan sing api. Aku gini. Ngarap ini recon. Tolak balak. Tolak balak iya. Neng lali ya tuh. Rambu kayak jaket. Ini kademen. Lebu. Lebu.